Asik dong. Ayo digandeng kok ya. Ayo digandeng. Kok sing gandeng lho kene lho. Aku mah cedak karo awakmu ora. Oh, ben ngerti rasane. Cedak rasane cedak lho. Ada prene, Bre. Suara apa mau apa? Oh. Kakak, kamu diem ya, Kak? Iya, oke, Doro. Janjian ya, Mas? Mas Janjane kowe neng. Susah. Pak Parmimu sakit. Kan dari Nyidam Sari Priyanto, Mas Priyanto. Ya, bapakmu iki ngersake Nyidam Sari meneh. Oke. Karo Simbah ya, kok ya. Simbah. Oke, Simbah. Yang ngapunten Ibu ya.
juragan kepang ya. Kok juragan kepang? Yo sisa no, habis ini, yo habisin aja dulu. Pak Lurah karena asap sekecake lho Pak. Terus, Mbak. Yang jane kowe